Bangane ndase mumet jeguran wae, Kang. Bangane nganggur glundang-glundung iki aku arek mlaku-mlaku wae. Dadi aku saiki arek mlaku ning Kali Ngreneng. Kali Ngreneng ki lokasine ning Padukuhan Wedhiutah, Ngeposari, Semanu, kabupatene ya jek Gunung Kidul. Ketemu pertigaan Ngeposari kuwi ambil ngiri ya wae awake dhewe arah ning Semuluh. Kuwi mlaku terus wae arah ning pasar. Kuwi enek pertigaan ta wae ngarep kuwi wae. Kuwi aja sing ngambil nganan wae awake dhewe sing ngambil ngiri. Pokoke arah ning pasar Semuluh sik wae. Nah, kuwi lak wis ambil ngiri ta wae awake dhewe lurus terus wae kuwi engko lak ketemu pasar wae. Aku ning nggon panggonan kene iki agek pisan iki wae. Aku mangkat metu kene iki entuk petunjuk saka Google Map kuwi wae. Diliwatke kene iki. Mbok menawa enek sing penonton kuwi ngerti dalan sing luwih cedhak saka kene iki, tulis ning kolom komentar ya wae rekomendasine dalan terdekat. Nah, kene iki wis meh tekan pasar Semuluh wae kuwi pertigaane. Pasar Semuluh ki pasarane nek dina kliwon wae, sampean nek arek wedangan napa icip-icip jajanan pasar ya ning kene iki wae. Kuwi mlaku lurus terus wae engko ngasik ketemu pertigaan Corblok wae, kuwi awake dhewe ambil nganan aja lurus wae. Engko nek lurus mbuh sangkan parane lho wae. Lah nek wis belok Celengkuwer ambil nganan kuwi, sampean nurut Corblok kuwi terus wae. Wis pokoke lurus terus wae. Nek misalkan nggon petunjuk videoku iki ya bingung, sampean langsung wae cek ning GPS. Ngasek ketemu pertigaan segitiga ngene iki ya wae, sampean sing ambil ngiri ning kono wis enek plakate wae, kayak diwaca plakate. Dadine awake dhewe nurut Corblok iki terus ya wae, lurus terus. Nek wis tekan kene iki awake dhewe ora bakalan geblasok wae wong gur karek ngetutke jalan Corblok kene. Iki awake dhewe wis tekan wae, iki wis tekan parkiran suasanane kaya ngene. Dadine mlebu kene iki nek dienggo wisatawan enek retribusine wae. Mobil 5.000, motor 2.000. Dadi engko wis enek tukang parkire sing jaga ning ngarepan. Nek wis kuwi awake dhewe medun liwat tangga iki wae, iki tangga penghapus dosa wae. Nek aku maca-maca wae, kedadeane kali iki saka jaman wali dhisik wae. Jaman dhisik iki Sunan Kalijaga iki pengen ngetokke banyu ning daerah kono kuwi wae. Gandeng duwe kepinginan ngono, Sunan Kalijaga ning kono tapa wae. Laku tirakat apa-apa ngono ya wae istilahe wae. Sakwise tirakat kuwi mau panyuwunane Sunan Kalijaga iki ndelale terkabul wae. Ning kono ki metu banyu saka jero bumi. Sakwise Sunan Kalijaga ki iso ngetokke banyu saka jero bumi wae, mungkin rasa syukure masyarakat setempat setiap tahun iki mesti enek pagelaran tari tayub karo bersih desa wae. Dadi mungkin saking prihatine wong jaman dhisik ya wae, angger duwe kekarepan njaluk karo sing kuwasa manteng ki oke-oke ya terkabul wae wong jaman dhisik wae. Beda karo wong jaman saiki wae. Ning mungkin ya ijek enek wae jaman saiki wong sing duwe karomah-karomah kaya ngono kuwi. Ning tenan wae sampean rene wae nek didelok debit aire iki jan ora umum wae kene wae gedene tur bening. Kayak banyune iki metune saka jero lemah wae, saka jero watu kono kuwi. Gek nek aku ndelok saka dinding-dinding gunung kuwi ta wae, kono-kono ki ana lemah. Lah beratine kemungkinan nek musim penghujan iki kono ki banyune debit aire ya ora umum wae iso ngasek munggah kono kuwi. Kuwi wae ning nggon watu-watu ngono ki jan ya iso kebak lendut wae tenan. Ora to sampean sing urung tau rene iki coba rene karo jeguran wae lah jan ademe ora umum. Selain dienggo kebutuhan hidup, dienggo perairan, kene iki dienggo wisata wae. Biasane nek sore ning kene iki akeh pengunjung sing do teko saka kene. Mbah saka kuwi penduduk lokal apa penduduk sekitar kene iki sing rada adoh, beda kecamatan bedane do rene wae, do arek atus jeguran kuwi mau wae. Nek yo nek dienggo bocah cilik yo ngati-ati wae, diamping-ampingi wae. Masalah ning kene ning nggon sing sisih kidul kuwi banyune yo deres banget wae, sing enek alirane sungai mlebu ning gunung kuwi. Ning ya sing do pacaran, sing do rene karo keluargane, sing do anu ora kudu jeguran. Ning kono ya enek panggon dienggo ngisis-ngisis wae. Wong aku rono ya ora jeguran wae. Lho panggone sak apike wae, sak asrine wae, tur resik ning kene wae. Bangane ning omah tole arek ngopo bingung arek ngopo wis gek rene wae wegas, ora usah dipikir banget wae. Nggawa kloso, nggawa lemper, sangu sego tiwul, sambelan gek dipangan ning kene bareng-bareng karo wedangan seruput seger bar kuwi gek jeguran. Wis pokoke happy wae, sing genah happy tenan ning kene. Ya wis ya wae, ngono wae ya wae, pareng ya wae, matur nuwun.